Podo ilang, podo sirno. Ya ya. Ya kok dipaisuni karo kaki dayang-dayang sing baru sok ini nggih panjenenganipun Mbah Budak kelawan Mbah Budak ya. Nggih. Nah. Mbah Budak dan sing paring pangayoman to. Paringi dipaisu ben podo slamet kabeh. Ki sendiri telu, nah, sendiri telu wah, jika ya saya tidak ya dia jatuh gemuk kecek mungkin lo, makanan ini, soal itu juga kira-kira, ya, wah, sok khawatir, ayo saya cedak karo kota ini di tempat kese, orang tahu bro, ini atau rakan tetap pangan. Mas Petro. Oh nggih. Dalam menika Bu Sringatini, Mas Petro. Oh nggih, Bu Sringatini saking Mijil saking Bandengan Trangkir, Kecamatan Trangkir, Kabupaten Pati. Oh nggih. Rakyat Indonesia Raya. Sambune sambune apa? Jeruk adol jeruk. Adol jeruk. Nggih. Iki pandemi jeruk niku malah ada BS kok. Wong papane iki kok malah adoh jeruk wong ngene wong. Kaya kebangeten sing ngene. Wong goblok. Jeruke kula mbeng ngoten laris. Syukur alhamdulillah. Wis ning wis tuwa dadi anu manis seneng manis. Lah sing jeruk menak iki cipi. Wah, sing kemawon. Sing kelok niku. Lho iki jeruk mira 600 kilo namung. Lah biasane iso iku lho klatakan wong pengen iki cipi. Lah dadi sing dikon iku nggih sok biasane ngicipi mriko. Lah niku malah tengen kula nek ora tak surung karo cengkale mboten kondur. Lah iya. Pengenane papoh-papoh. Kaya kula milih njajan teng lapangan terakhir sing jero. Lah iya. Nggih kula katone wong ngono widis niku. Wah super nih. Lah iya. Ah nggih dipun geser sing tengah. Asmani kula Endang Hartini. Endang Hartini. Saking pundi? Saking tlatah Sidokerto Pati. Oh nggih. Iki kalah nggih. Ora takon status e. Oh. Yen kae saka Laladan Blora iki saiki hijrah nggone Sidokerto Kebun Dalem. Wah. Yo ngalah saiki. Yo. Oyak-oyak ndo. Ketut tukang kenong. Ayo. Ayo dilaser, dikaiser. Nah. Ini sore rek guru rek guru karo bojone. Pripun Mas Ido ora ora roh aku ya. Ini ngaturake tetepangan. Oh nggih. Wah, iya. Kami kula Siti Kustia. Siti Kustia. Saking pundi? Saking Dusun Mureng Siti, Kecamatan Wedari Jaksa. Seta sesuai sampun manak setunggal. Aduh kalau kok kalau saya balo mati kok saya cengkeh. Ya ngono kok tiwase gitu lah. Dan wah bolo dewe. Oke bolo dewe wah. Ya ini ada pamundutan ya. Tak kira banjir mau. Oh iya aku sidut baju saki serapayu enak wedok saya orang di gunung kembar. Iya engkau tak berusungi karo kegeman lorun dari gunung ku disupeli botong. Niki onton pamundutan ya nyuwun sewu saking sedut niki Mbah Mijan ya ya kebak lor kali nyuwun lagu Caping Gunung kalian gubuk asmoro nggih ngaturaken nggih matur nuwun iki Caping Gunung karo gubuk asmoro iki kan jenenge anak wedok saiki gubuk asmoro sik gubuk asmoro guys sik ya ayo dibawane apa langsung langsung mawon.
Oh langsung, oke. Ayo langsung, monggo.